Kalem, kalem. Yuk, kalem eh. Nenggon, Wan. Suruh, suruh. Prono lo. Wek, Bapak, tinggal kene barengi ya. Kok aku dhisik tak tulungane dhuwur. Heeh. Heeh, tulungane ya. Sing metu dhisik tinggalne. Yo. Biyane wonyu piye to? Kalem eh. Mantap, yo. Selanjutnya sampai iki. Yo, gasil gayer-gayer, gasil. Greng, greng, greng. Waduh. Nih, kenceng nih, Rene, kenceng nih. Kenceng nih. Setirnya kenceng nih, Rene. Nah, ini sih. Yuk. Surung. Yuk. Yuk, tumpai, tumpai. Tumpai. Gas. Wih. Sik, sik.
ada pinggir mas. Saya. Nah, yo, gas. Wah, yo, ciro lo. Gas. Yo, bela. Oh, saya. Nah, yo, wes, gas. Bela, patok lah. Ini pojok. Yo, gas. Wala. Seru. Yo, aman. Yo. Yo aman. Gas, keren lagi si Jae. Enteng. Woi, kalem, bos. Woi. Woi, tunggu. Oh, buase. Rono wayahe rono parane. Kalem kanan.